Sri Pesa. Ye, selamat malam. Minal aidin wal faizin Desina. Minal aizin wal faizin. Minal aidin wal faizin Pesa. Ye, sami-sami Mas Dela. Weh, ya luar biasa. Wes siap ngurung lahir batin tunggu arep menempuh rumah tangga. Insya Allah siap. Wes siap. Siap. Ya, lahir batin. Nggih lahir batin. Nah, entuk wong ngendi to? Wonogiri. Oh, Wonogiri. Rencanane arep ning Solo, Wonogiri, Nganjuk. Solo nek mboten Wonogiri. Oh iya, wis gampang dipikir karo menak. Oh nggih. Nah iya, iki Desita dadi guru saiki. Guru mulang napa to, Dik? Bahasa Jawa, Mas. Bahasa Jawa di sekolah? SMK Kosegoro. Kos guru ki akeh lanange apa wedoke to? Jaler. Oh, saya akeh lanang. Iya. Ya saiki anu wae, sing musik. Ya, sing musik apa? Ya. Ngisi-ngisi. Kesayangan. Nggih. Oh iya, kesayangan ya, kanca-kanca ben diaturkan ora Bu Mbak Elvira. Kesayangan. Coba dadekna Mas Tris racikno kesayangan. Ya.
ngaturaken kesayangan minangka pamuji muga-muga Mas Kopda Imam dadi kesayangan satu-satune Mbak Yayu Rimba Mekarsari sing dipuji pancen kaya mangkono. Luar biasa Soki Bulung Ajab ini nanggapi wis suwe kok no. Oh ngono setahun yang lalu iya mula kudu dimaksimalke disumbutke iya dilanjut ya no iya Soki dawuh bebarengan bertiga Mbak Enggar, Mbak Yovika, Kang Sarto, Mbak Patricia. Oh ngono ya berdiri bersama bertiga coba sepote kaya apa celana yuk. Dalu Mbak Yovika. Nggih, wilujeng dalu, Mas. Selamat malam Mbak Enggar. Selamat malam Mas Akbar. Luar biasa. Kan putrane Mbak Enggar sudah umur berapa tuh itu? 7 bulan. 7 bulan. Luar biasa. Pinaringan asma sinten Mbak Enggo? Ayom. Ayom nama lengkapnya? Haria Anggara Ayom Panuntun. Wah, apik. EBC nek paring asma ya cocok ya. Sapa sing gawe jeneng aku, Mas? Lho malah jenengan to. Bapake urun liyane. Iya. Lah. Gak aku. Ya, ini yang belum apa tadi dipinangkani atau yang lainnya juga boleh. Yang belum tadi ada lali janji ini sama apa tuh tadi kita mau. Hah? Lah itu lali janjine apa liyane monggo bebas kesepakatan bertiga ya. Maka kenapa? Nggih niku mawon. Oke, lali janjine. Digarap aja mau wis gedruk garap itu. Ya. Maka bertiga lali janjine. Ya. Yo coba kaya apa dalike?
kembali ke Mbak Rinvi untuk penutup. Oh ngono. Mbak Rinvi jemeneng. Luar biasa. Bom-boman. Saya musik ya bisa. Oke, musrik ya mas. Musik. Sing baru ya mas. Apa kuwi? Jenengan pitung piyambak niku Mas. Iya. Niku bos sekek. Wah, Sing ngipun niku. uangnya banyak deh. Oh. Tanggapan ini iso toro kok niku. Apakah itu lagunya? Dina. Sudah, anu di Oh nama. sudah, ini Dina Debrang. Ya Dina. Ya, luar biasa Mas Tri. Nek posonan status aman yo mangan. Yo coba Mas Tri Dina. Ini para youtuber, Oh. jadi mau bergoyang mas. Oh itu boleh. Bergoyang di tempat maksudnya. Boleh itu youtubernya. Komplit sekali. Ada 1, 2, 3, 15. Iya. Nek ngitung. Pokok sing cepet-cepet gitu aja. Engkau mbak Cindy ikut joget ya mbak ya. Joget sama duduk. Mas Yogo ya ikut joget. Ya, bisa toh? Bisa. Joget sama duduk bisa toh? Ya. Jempolannya ya sing ikut joget. Sampun, monggo Mas Tris. Dina. Oh!